Al-Fatihah. Ar-Rahman Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil hadiah Fatihah kangge Mukarram Kiai Zakaria Ansori ingkang tasih gerah dipun rawat wonten ing Rumah Sakit Semarang. Ishimaradu Shifan la yughadiru ba'da saqama. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa inna ahsanal haditsi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khairul umuri aswatuha wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Allahumma mun alaina bisafal ma'rifah wa hablana tasihal mu'amalah fi ma bainana wa bainaka ala sunnah wa rizqna sidqat tawakkul alaika wa husnal dhani bika wa mun alaina bi kulli ma yuqribuna ilaika makrunan bi ufuqid darain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-ma'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumin fid dharain amin ya rabbal alamin. Melanjutkan pengawasan kitab Wasiatul Mustafa, yaitu wasiatnya baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Wonten ing maqalah ya Ali alaika bi sholatil jamaati. Ya Ali alaika netekono sira bi sholatil jamaati kelawan sholat jamaah. Ainaha krono sak temene sholat jamaah indallahi ana ngersane Allah kamasyika iku lir kadya mlaku sira ilal haji maring haji wal umrati lan umrah wa ma yahrisu lan ora lugu ora kepingin sing banget ala sholatil jamaati ing atase nglakoni sholat jamaah illa rajulun kejaba wong lanang mukminun kang iman qad ahabbahu kang temen-temen demen ing rajul Allahu sapa Allah wa ma yazhadu lan ora sengit fiha ing dalem salat jamaah illa munafikun kejaba wong munafik qad abghadahum kang wis temen-temen bendoni ing munafik Allahu sapa Allah. Jadi kita berusaha untuk melakukan sholat jamaah menawi saged diusahakan ngeten mushola. Andaikan tidak, ya minimal 5 waktu itu ada salah satunya di mushola. Karena apa? Karena sholat jamaah dengan kita melangkah berangkat menuju ke mushola itu perjalanannya kamasyika ilal haji wal umrah. Kemana saiki ngelakoni haji secara mungkin wis saiki gampang ya 35 juta. Tapi nunggune bertahun-tahun, cari 15 tahun atau 20 tahun ya.
Maka itu termasuk bagian daripada tidak istitoah. Duwite ono tapi negarane ora aman nggih. Maka dia tidak termasuk manis tato'a ilaihi sabila. Di syaratnya wong haji itu diantaranya dia harus apa? Istitoah. Istitoah itu maksudnya apa? Mampu nggih, mampu sanune, mampu perjalanannya. Nah, sing sulit sekarang adalah perjalanannya. Mungkin corongnya lagi berapa tahun, 35 juta bisa duitnya kumpul, ternyata nunggunya sampai bertahun-tahun. Maka dengan dia melakukan sholat jamaah di musola, di masjid, saya di rumah, tapi melakukan berjamaah dengan keluarga, itu kamasyika ilal haji wal umroh, seperti dia melakukan perjalanan haji dan umroh. Jadi semakin jauh kita ke musola, ke masjid, maka semakin banyak pula pahala yang dia dapat. Kok ya wong luru ilmu, semakin dia jauh ya semakin dia mendapatkan banyak pahala. Maka zaman Rasulullah kemarin saya katakan, sempat sahabat-sahabat yang rumahnya jauh, dia protes kepada Rasulullah. Sementara nek Pak tuku omah sing ten pedek masjid Madinah regane larang, itu orang mampu nggih. Ya saiki mono nang kota regane larang, nek nang desa regane murah. Tapi masjid mbiyen siji tok nggih ten Madinah. Akhirnya Rasulullah ngendika, semakin jauh kalian berjalan untuk melakukan sholat di masjid, maka semakin banyak pula setiap jangkahnya akan diberi pahala dan dihapus satu dosanya. Semakin jauh ya semakin banyak dosa yang diampuni, dan semakin jauh banyak pula pahala yang dia dapat. Akhirnya orang-orang Badui nggak jadi ya, sekodo pelaku, sekodo numpak, seterusnya dia untuk mengejar banyak pahala. Nah, mendewe saiki wis zamane gampang, tapi biasanya sifat males itu akan timbul nggih. Saiki wis ana motor, bahkan ana mobil dan lain sebagainya. Nggih, Mbah Yai ketika ngaji di Mbah Abdul Ghafur naik turun apa gunung lah bahasane nggih, utawa pegunungan. Mbah Kiai Mas Ali, Mbah Kiai Sedik nggih, terus setunggale Mbah Kiai Rasul Jenggot, beliau ngaji ke Wonosobo, terus apa melampah nggih, saking Pekalongan, Peninggaran, Banjar sampai tekan Wonosobo. Kula jenengan tinggal ya ten kota mriku, ten Masjid Al Mansur niku kurang luwih ten daerah mriku. Beliau berjalan kaki wakilan ya, noseng kondo sampai kadang naik kuda untuk sampai ke beliau. Mbah Yai kula nggih nate mireng piyambak kalih Bunyai gentenan sing duwe anak siji ya. Ning Mbah Yai sing ngemban putrane, Bunyai sing gendong perpekalane. Isine apa ya kendi banyu nggih minum, terus tunggale apa pohong kena perjalanan ngelih nggih lan iku gentenan. Nek sing Mbah Yai sing nggawa perpekalan ya Bunyai sing gendong putrane krana siji ora iso ditinggal. Dan itu kalau perjalanan berangkat luwih andhek. Mbah Yai nek sowan ngen Mbah Abdul Ghafur orang yang saiki wis gampang sakno ora. Saiki kan ngene amplop gampang ya, tipis ring kesembian nggawa beras, kadang nggawa
hasil bumi ini mbuh poong digendong apa ora wis manjat turun terus nggendong teras barang ya. Nah niku. Lah sakniki niku bedane wis dipermudah cuman sifat males kula panjenengan sing sulit utawa angel di katane nggih. Sing penting kula jenengan niku ketika mbuh ana sing ngejak dan lain sebagainya ya nyuwun donga mawon. Contoh nggih, karang omahe iki liwatane wong sampean marip-marip sik nang ngarep nggih. Ayo jamaah. Kula sampeyan panjenengan jawab kok dongake nggih kula men kaya jenengan nek ulung kepengin nggih aja malah didalil nafsu wis salah didalili. Urung kena kabeh wong kuwi Pak Jamaah mlipit po ya rasa kok kuwi ya Al-Qur'an kok kuwi kok kula jenengan malah kok sengiti wong iki. Artine ketika wonten sing ngejak kados mekaten ya dongake mawon kula ben sregep kaya jenengan. Insyaallah dengan dongane wong-wong kula panjenengan diparingi apa sregep utawa ning urung tekan ilmune malah ndedekke wong sare jengkel iki. Wong ngejak apa ya kula jenengan didalili nafsune dibelani nafsune dhewe kan sing urung pengin kaya ngaten sementara ana wong ngejak dibelani dengan dalil apa wong urung kena kabeh dan ilmu urung tekan akhirnya malah detek apa tukaran ya. Terus wa may yahrisu ala sholatil jamaati illa rajulun mukminun qad ahabahullah. Tidak ada orang yang kepingin nglakoni sholat jamaah sing kiyeng sing mempeng kejaba wong lanang mukmin. Ora ngono tok qad ahabahullah yang telah diberi oleh Allah atau dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek wong kiyeng nglakoni sholat jamaah sampai ketinggal pisan bae dia merasa gelo ya berarti dia orang yang dicintai oleh Allah. Kui pertama kula panjenengan nek kepingin apa kiyeng nglakoni sholat jamaah. Nganggo nek wis kula jenengan sholat jamaah iki yang wis rasa di pelajaran tidak nomor 17 nggih. Sing penting kula jenengan dibelajarin dhisik yang seneng nglakoni salat jamaah. Lah nek wis munggah-munggah tiyang wis setahun, 2 tahun, 3 tahun nembe kula panjenengan diajari renggon ikhlas. Karena ten kitab Irsyadul Ibad juga diterangke wonten hikayah salah setunggalipun tiyang ingkang boten nate ninggal sholat jamaah 40 tahun nggih. 40 tahun itu tidak pernah meninggalkan sholat jamaah sekalipun. Suatu ketika dene ono tamu nggih. Biasa kadang ono tamu kan kene Pak tinggal ora penak ya. Tinggal kene wis sholat jamaah. Akhirnya dirampung ke tekan apa tamu mau pamit dengan rengkolah mutia akhirnya ora oleh nang arep wis jamaah tur ora tau nang sok nomor loro utawa nomor mburi istiqomah nanggon mburi imam tekan kono saraungan mburi imam nggih akhirnya denen gelo. Dan gelone bukan karena dapat pahalanya tapi aduh inggo wong-wong mesti takok aku kok napa ora nang ngarep dan seterusnya. Karena wong kuwi sifat oleh petunjuk oleh hidayah kalian Allah Subhanahu wa taala dengan deknen gelo sing kaya ngono akhirnya dia dadi apa berarti aku selama ini melakukan sholat jamaah ini
bukan karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Selama 40 tahun aku sholat nang ngarep wong-wong beda ngerti aku engko wis enggak. Nah isi yang ini diwe kok kuwi tambah ora kiyeng nggih. Ikhlas pura tinggo aku. Nah, itu ikhlas mbok sak lebare nggih. Sing penting apa-apa ketika kula panjenengan pak nglakoni apa aja di apa istilah di ilmune nganggo ikhlas dhisik kondak ora ngamal. Jare ngendikane Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi, kalau kita beramal mencari ikhlas, maka kita selamanya tidak akan beramal. Jadi beramal dilakoni kan istiqomah nembe di benturke utawa di apa istilahnya kaya Imam Ghazali, sampean sholat nggih nate kula sanjang nggih, sampean sholat sing gedhe khusuk ki piye? Aku ku sholate nang jejere lurah, gua aku iso khusuk. Ora apa-apa. Berarti khusuk krana jejere lurah, utawa jejere ustaz, utawa jejere calon maratuwa, maka usuke nemen apa tak dure digawe-gawe apa ora. Bicara Imam Ghazali. Nek wis berjalan nembe lah iya wis karo calon maratuwa wis kok kuwi urung nek nyopo-opo sama sekali lah. Sementara Allah Subhanahu wa taala wis aweh dateng kula panjenengan ora itu kan priye cara mulai nembe cari Imam Ghazali nanti akan apa tumbuh rasa ikhlas. Terus wa ma yazdadu fiha illa munafiqun. Tidak ada orang yang benci melakukan sholat jamaah kecuali orang munafik. Makanya kula panjenengan yo aja sampai aja sampai benci utawa ora seneng karo sholat jamaah dan berusaha ngajak minimal nang omah, ngajak adine, ngajak sing duwe bojo, ngajak bojone, sing duwe wong tua ya ngajak wong tuane, ayo takjak jamaah. Itu minimal. Tapi nang kene ngendikake nggih, qala alaihi sholatu wassalam, sholatu rajuli ma'al jamaati khairun min sholati arba'ina sanatan fi baitihi munfaridan. Rasulullah ngendika sholate wong lanang sertane jamaah, sholatnya orang laki-laki yang berjamaah itu lebih bagus daripada sholat 40 tahun di rumahnya sendiri tanpa jamaah. Sholat ijen nang omah 40 tahun orang jamaah itu lebih bagus sholat satu kali tapi jamaah di masjid ataupun di musola. Ini perbandingannya nggih. Jadi nek sholat ijen nang omah, nah, tapi nek sholat nang musola dhewe karo sholat nang omah jamaah karo keluarga ya luwih apik jamaah di rumah dengan keluarga. Tapi iki perbandingannya sholat ijen di rumah dengan sholat jamaah di masjid maupun di musola. Waruya annal jama'ata tafdulu alal munfaridi bisab'in wa isyarina darajatan. Ini yang sering menjadi dalil bahwa sesungguhnya jamaah itu melebihi pahalanya, melebihi 27 derajat dibanding dengan sholat sendiri. Wa ani Nabi sallallahu wa ani Nabi alaihi salatu wassalam annahu qol innallaha yahsyuru masajidad dunya ka'annaha buhtun baydun qawaimuha minal ambari wa a'naquha minaz zafaroni
wa ru'usuha minal miski wa adanuha minaz zabarjud al ahdar wal muadzinuna yaqudunaha wal a'immatu yasukunaha fayamurruna fi arasatil qiyamati kal tarkil khotif fayaqulu ahlul qiyamati aha ula'i minal malaikatil muqarrabin am minal anbiya'i fayunati la bal haula'i min ummati Muhammadin alaihi salatu wassalam yahfaduna sholawati bil jamaah. Ini yang dimaksud sholat jamaah, tapi bukan di rumah ya, di masjid ataupun di musola. Bahwasanya Rasulullah ngendika sak temene besok Allah Subhanahu wa taala bakal ngumpul ke masjid-masjid sing ana nang donya. Nggih. Masjid-masjid yang ada di dunia itu akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat. Di hari kiamat itu hari kebangkitan nggih, mboten murah marihe nggih. Nah, yaumul akhir itu hari akhir di mana dunia ini akan hancur, gunung podo jeblok. Jadi kiamat itu duduk gunung podo jeblok ya. Cuman kadang sok kebolak-balik. Hari kiamat itu hari kebangkitan setelah orang itu meninggal secara keseluruhan, yang ada hanya tinggal Allah Subhanahu wa taala dan 7 yang tidak hancur. Ya. Di Allah Subhanahu wa taala dan 7 yang tidak hancur. Di antaranya adalah kursi Allah, kolam, terus arsy, ya, singgasana Allah Subhanahu wa taala. Terus yang di dunia yang tidak hancur hanya 1, yaitu asbul zanab. Asbul zanab itu bruto ya. Brutone kula jenengan niku ora bakal hancur. Meskipun orang-orang yang mati kebon nggih utawa wong mati wong Cina apa wong Kristen sing dobong upak dilebokake nang jero mesin terus metu dadi awu po takon nek ora ngandel wong sing bagian ngobong kuwi bruto kuwi mesti ora ilang. Karena kuwi besok Allah Subhanahu wa taala nangeke meneh ki nganggo kuwi nggih. Bisa pukul kaya taugi manusa gitu tani karena diasbu anak mau nggih. Itu diantara 7 yang tidak hancur. Itu namanya hari kiamat dibangkitkan. Pertama bangkit malaikat Jibril nggih, malaikat papat mau dibangkitkan jadi meninggal keri bangkitin dhisik nggih. Wis menusuk disambut dhisik dhewe Kanjeng Nabi parane nggih ten makbaroe ten kuburane ditanyake setelah Rasulullah nembe yang lain nggih akhirnya tangi kabeh ora ana sing tersisa. Lan yaumul akhir lagi mau gunung jeblok lautan pada benturan cakrawala hancur kabeh ke yaumul akhir. Nah, masjid besok termasuk masjid mau dimunculkan oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun sudah hancur. Tapi ka'annaha buhtun baydot berupa onta putih yang besar. Ya. Qawaimuha minal ambari. Jadi cagak-cagaknya berupa terbuat dari apa? Ambar atau mawar ya. A'nakuha sing gulune mau sing koyokan onta mau min zafaroni saking minyak zafaron. Jenengan ora iso mbayangke nggih bentuke kaya ngopo wong kena
sagake kok dek amber ataupun apa mawar nggih. Terus gulune kok dek za'faron. Waru usuha, sementara kepalanya onta tersebut minal miski, dari minyak misik. Wa udunuha, dan kupingnya minaz zabarjudi al akhdori, dari batu zabarjud. Batu zabarjud ini kene apa dong? Zamrud nih, zamrud hijau. Wal muadzinuna, sementara orang-orang yang adzan, kan masjid umpamanya berdiri kaya Masjid Demak tahun 1400 nih, sampai ini berarti segonta ganti muadzin ping pira. Umpamane wong 100 ya berarti Masjid Demak iki besok muadzine 100 mau yakuduna sing gendeng. Wal aimatu, sementara yang menjadi imam-imamnya masjid tersebut yasukunahu, sing giring, sing ngeterke, sing apa mau nek semua adine mau gendeng kuwi sing apa sing giring nggih. Fayamuruna fi arasatil qiyamah kalbarqil khafif, itu berjalan seperti kilat-kilat yang menyambar. Makanya terutama masjid nih, kan kulon jenengan minimal seminggu sekali. Nek masjid sak liyane masjid telu kuwi nang donya ki padha kabeh. Jadi kulon jenengan ora usah biniat tabarukan krana masjid mau kuno utawa gawan lalu. Umpamane tengganyu urip sing di sing mau nang medono. Utawane nek nang jenggot ya mesti apa? Jenggot. Ora sah ing kaumah krana imame apa? Meja umpamane bib nggih, utawane mesjide krana kuno, umpamane tabarukan krana kunone, itu pahalanya sama paling endi mau sapura mangan tuwa nemen itu pahalanya sama, kecuali 3 masjid. Yang pertama Masjidil Haram, sholat di sana 1 kali itu lebih baik daripada sholat selain di sana 100.000 kali. Yang nomor 2 Masjid Nabawi, itu melebihi 1000 kali. Yang ketiga Masjidil Aqsa 500 kali. Selain itu masjid di dunia ini sama. Kenapa seperti itu lah ya? Jumat ngomong leguan Pak sholat ing Masjid Sunan Ampel padha karo sing nang desane sampean. Kecuali sampean ana tujuan lain, bukan untuk ke masjid tok nggih. Contoh karo Pak ziarah ya monggo, berarti kan ada tujuan lain. Tapi nek hanya ngendir krono Pak Jumatan nang kono, itu pahalanya sama. Nah, untuk apa kita kok istiqomah di masjid tersebut? Karena nanti orang-orang yang jamaah di masjid tersebut akan dimuat, akan dinaikkan ke masjid besok ketika hari kiamat, mau sing berupa seperti onta putih yang besar. Wong itu numpak neng kono, mau tukang andane sing dadi tukang gendeng, sing imame bagian di ngiring. Nek belas ora tahu, iki wingi tak kandhake di antarane wong nek ora tahu reng musolane sama sekali nggih. Minimal 5 waktu kono siji lah sing di salat ning musolane nggih, aja sampai ora. Nomor lorone masjid minimal seminggu sekali, jomene kok ndelalah omahe pedheke karo masjid luwih apik meneh nggih, berarti sering ke masjid. Besok ketika wong mati
kok urung tau ring musola kono to jarang ke musola tersebut, maka ketika mati kok gak disolat ning kono kisin tulung-tulung gembor-gembor ojo tulung, tapi kan sing nggawa enjoy kok geret ta ora Pak Wedi Pak Isin marah lah. Karena kok seperti itu bagaimana, karena dia neng dunyane pokok kuwi zaman jajal nek wong ora tau ring musola terus takoi mbok ring musola sih Kang isin aku ring musola dan apa pokok isin aku besok ketika dong wayah jenazah digowo Pak disolati nang musola kuwi tulung-tulung nek ndelok nang kitab Jakail Quran akhbar tulung aja gompor sing urip ora krungu aku ora geret to telehke nang pengimaman maca surat Ikhlas sawen-wen kene tutupan isin mbok oke ora sing ngerti ya perasaan. Jadi mau yang kedua, masjid yang ada di dunia ini semuanya itu adalah hasil tetesan bekas mandi jenazah Rasulullah. Pernah tak cerita ya. Di Rasulullah dulu ketika wafat ataupun sedo itu dimandikan. Itu ada beberapa ulama yang menanyakan kemana bekas mandinya Rasulullah itu, karena wakilah diceritakan ketika Rasulullah dimandikan air ini hampir orang netes nang lemah ya. Itu langsung naik. Nah, ketika naik jadilah awan. Ketika jadi awan mau menyeluruh ke seluruh dunia, jadilah hujan. Lah sing mau udan melu bareng tetesan bekas mandi Rasulullah dimanapun akan menjadi masjid. Pak Kuinggun sing asline kula jenengan orang ngandel sama sekali itu bakal jadi masjid. Itu keistimewaannya apa? Masjid. Makanya kula jenengan ketika iktikaf di di masjid gitu, itu di empere wa idza utliqal masjid, ketika sudah disebut ataupun sudah dinyatakan itu adalah masjid, maka bumi sapi itu munggah langit sapi itu masjid kabeh nggih. Makane biasane nek wong-wong amit sewu wong-wong Nahdlatul Ulama ketika wis digawe masjid ya ora wani dhuwure Pak digawe mall nggih, ana sing ngisor lantai 1 umpamane mall dhuwure digawe masjid nggih, tapi memang diwakafkan didadekke masjid. Mall kan sapa bae sing mlebu ora mbok isih junub, mbok wong sing menstruasi dan seterusnya kan bahaya. Itu makanya ketika sudah dikatakan masjid, contoh tempat ini masjid ya bumi sapi itu terus langit tekan nembus langit sapi itu jadi masjid kabeh. Contoh karena kena kayak itikaf ketika ngarepe bangunan masjid mau ke ono wite wit pelem gedhe nggih, terus wite rada doyong aman silir-silir nanggur wit pelem mau karo iktikaf ora apa-apa nggih. Lah kok iso iya wong kena ketika masjid mau tingkat yang dhuwure kena digawe iktikaf pak tingkat itu pak tingkat 10 mendhuwur kena iktikaf kabeh jambung nggih. Ini Bu, makanya hati-hati ketika wis dikatakan itu masjid ya maka mengisori masjid mendhuwure masjid. Yono nggon sing kira-kira nggih masjid tapi ngisor nggih parkir ya ono, tapi yo kudu hati-hati itu adalah masjid semua. Qala al-mu'allif rahimallahu taala bidareni amin ya rabbal alamin. Maka sing kula panjenengan kok ora ngandel kaya men umpamane ngendi sing sampean setengah kaya ora ngandel. Pondok pesantren umpamane Al-Husan biene sawah entak-entak mangkle dadi pondok mangkle ana mesjid
akhirnya ono masjid dan seterusnya. Artinya itu adalah tetesan daripada air mandi jenazah Rasulullah. Jadi ngendi bae sing tau ketetesan, bahkan jare nanti Amerika sing dibom yo orane. WTC kok. Jare akhirnya digawe monumen apa nang kono tidak ada masjid. Padahal mungkin mau ora ana wong sing pak ngandel sithik-sithik nang kono bakal ana masjid. Qala al-ma'alif rahimallahu taala fid darin amin ya rabbal alamin. Di besok ketika wong mau sholat jamaah di musola ataupun di masjid, maka akan dirupake karo Allah Subhanahu wa taala berupa unta putih yang besar, jamaahnya akan masuk ke masjid itu semua dan digiring karo imame, digendeng karo muadzine, terus melewati yaumul kiamah bagaikan kilat yang menyambar. Sehingga banyak orang-orang yang bertanya, ahaulai minal malaikati, mereka yang naik di situ apakah mereka itu adalah para malaikat al-muqarrabin amil ambiya'u ataupun para nabi. Sehingga diumumkan fayunadila bal haulai min ummati Muhammadin alaihi sholatu wassalam. Bukan mereka bukan nabi, bukan malaikat, mereka adalah para umat Nabi Muhammad yang menjaga sholat 5 waktunya berjamaah di masjid-masjid tersebut. Jadi sekali lagi wasiat kula termasuk kangge ngertos kula panjenengan pengertian sangat tua nggih. Di umur tua kula panjenengan yang minimal sholat 5 waktu ada satu yang kamu sholat minimal Jumat itu mau iso istiqomah, jangan berpindah-pindah kecuali ada darurat, mbuh tindakan, mbuh krana ziarah keluar kota. Jangan pengen nang nanti ngauman, pengen nang masjid Aulia Sapuro umpamane iki krana tuwa nek krana semuanya tidak menambah pahala, malah saka sing istiqomah krana kuwi besok masjid kuwi bakal nompake kula panjenengan ketika pada hari kiamat. Qala al-ma'alif rahimallahu taala bidareni amin ya rabbal alamin. Ya aliyu selanjutnya ya ali ahabbul ibadi luweh dan temenakene para kawula ilallahi maring Allah taala abdun ya kuwi kawula sajidun hale sujud yaqulu kang ngucap sapa abdun fi sujudihi ing dalam sujude abdun rabbi inni dzalamtu nafsi faghfirli dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Jadi nanggon hadis yang lain kuwi dikatakan bahwa luwih apik-apike kawula ya kuwi kawula sing dalam kondisi sujud. Karena apa? Karena ketika orang itu dalam kondisi sujud itu adalah menunjukkan kekawulonane. Jadi kula panjenengan meletakkan perkara yang mulia yaitu wajah dan kepala di paling bawah nggih, artinya paling ngisor dalam kondisi sujud niku adalah bentuk amal ataupun af'al yang paling didemeni karo Allah Subhanahu wa taala. Karena nang jerone salat ki mau kan wong dalam kondisi apa? Cara ngono ki apa? Tak kalam komunikasi nggih
Ketika kula jenengan salat itu kan ibaratnya komunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam kondisi sujud itu yang paling disenangi karo Allah. Mugani ya, besok Kanjeng Nabi ketika badhe maringi syafaatil uzma kalian makhluk kabeh niku nggih kondisine sujud. Ketika sowan Nabi Adam ora iso, sowan Nabi Nuh, sowan sampai kepada Rasulullah Pak lingak-linguk sapa maneh. Akhirnya dengan kondisi seperti itu Rasulullah ndelehke wajah beliau ya nang omah. Dengan kondisi seperti itu selama wakila 500 tahun, wakila 1000 tahun. Jadi wong sowan Nabi Adam nek diceritakan nang pengajian kan sedilu totok ora. Tapi ana sowan dengan Nabi Adam sebelum sowan iki wong tuh bingung karepe dhewe. Nggih. Walaupun ngomong bingung ora apik ya, artinya wis wong ki mondar-mandir. Akhirnya timbang kaya ngene jajal teko rengon. Sing bae dhewe kabeh ora kudu karo Nabi Adam. Nabi Adam sepono sih pusing dewi dengan kondisi nggih karena Nabi Adam juga dia pernah tertuduh nggih, artinya harus turun dari surga untuk ke dunia. Akhirnya dikongkon dengan Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Isa juga dalam kondisi isi pusing dewi karena nang dunya malah titik ke pangeran dan seterusnya. Akhirnya terakhir kepada Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Hanya Nabi akhirnya sujud. Begitu sujud Allah Taala irfa angkat tongkat. Gusti Allah kan wis disujudi kaya ngono. Gusti Allah nek cara manusa kaya dhewenan nggih rikuh akhire kontani. Ya apa siramu Muhammad? Kanjeng Nabi. Mugi panjenengan putusi Gusti niki wis 1000 tahun wong-wong do dalam kondisi napa kebingungan. Monggo panjenengan putusi. Akhirnya kan Gusti Allah yo krana kowe sing njaluk tak putusi. Lah kuwi sing diarani syafaatil uzma. Syafaatil uzma iki kabeh makhluk oleh kabeh. Jadi nek Kanjeng Nabi ora sujud, Kanjeng Nabi ora njalukke kurang diputus-putusi kaya aku sampean. Contohnya apa? Ya mamane kaya Pak ngaji atau Pak acara apa wis. Contoh acara jamasan, akune ra katok. Sak jam muncul ki priye, kenane Pak anu prasik mangkat ora. Apa libur wis pokoke gemeremeng kuwi. Yang besok ya dengan kondisi kok air banyak yang berucap sempat nerokok apa sih ya timbang koyong ngangel kabeh. Kan paling jenuh itu adalah menunggu ya para jomone menunggunya sampean kula jenengan telat seperempat jam, telat 1 jam iki krasane suwi itu sampai 1000 tahun. Akhirnya Rasulullah membuka syafaatil uzma itu semua makhluk oleh kabeh. Lalu syafaat sing pribadi artinya sing dewi-dewi itu baru siji nggih, tapi nek syafaatil uzma oleh kabeh. Kanjeng Syekh juga seperti itu. Dalam kondisi sajidan, dalam kondisi sujud itu adalah kondisi sing paling utama. Mukane nanggon ini jazah apa rin? Utang kok. Ketika sholat hajat rampung konding keluk. Karena kuwi dalam kondisi ora sholat ya sujude aja sempurna. Artinya sirah lagi ngisor tetep tapi tangannya diwale apa sikile diangkat siji nggih. Kuwi dalam kondisi apa? Sujud asor. Kanjeng Syekh itu suatu ketika disowani kalian ibu-ibu nggih karena anake bali mondok kok ora bali. Ilang intine. Cari apa? Pangan boyo ngene apa pas nyabrang kali nggih.
Akhirnya sowan dengan Kanjeng saya sholat 2 rakaat njaluk karo Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Begitu njaluk Kanjeng saya metu anakmu nang omah. Besok kali. Besok dindane sedina ora teko. Akhirnya ibu mau teko mana? Burung balik Kanjeng saya sholat mana? 2 rakaat njaluk karo Allah Subhanahu wa taala. Ngendika mawe, anakmu besok balik. Dindane sedina ora balik mana ibune? Apa mau teko mana sowan? Kanjeng saya ora mlebu mana? Langsung sujud nang ngelemah nggih njaluk karo Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Gusti Allah ngendika karo Kanjeng saya. Biasanya aku tak turuti langsung wae Syekh Abdul Qadir. Karena aku seneng nek kowe dalam kondisi sujud kowe merengek ya aku seneng, maka aku masih rindu dengan rengekanmu. Kan ini dongane wek kula jenengan kok urung diijabahi soalnya Gusti Allah sih seneng rengek kula jenengan apa ora. Muga-muga bae husnudzon. Sampeyan nek ana contoh nggih, ana wong mes apa ana wong ngamen gampang aja wong mes. Ana ngamen lagune kok setengah penak. Pangweh sing ngondi sih. Geje para lagune pek rampung apa suara nek klenthong ta buane angel langsung kuwi ben dedean lunga. Lha iki nek donga kula jenengan kok durung kabul iki Gusti Allah sih seneng krungu rintiane kula jenengan. Niku Kanjeng sing ketiga kali ternyata kaya ngono. Kaya kula jenengan duwe adi, duwe ponakan utawa sing wis duwe anak. Tak njaluk nggih. Padahal ngeki sisan iki gelem, tapi nek bocah iki setengah diledo kok gemes ke malah dhewe seneng apa ora. Soalnya wis duwite cukup kuwi sik dikongke nek tak jaluk mrono mrene mrono kuwi gledo apa ora. Gledone dudu jengkel tapi krana seneng. Dene kula jenengan kok wiritan kok kabul dan Gusti Allah sik seneng dengan nyanyian yang dhewe nek bengi mbuh maca sholawat, maca apa? Maca Quran atau sholat hajat dan seterusnya. Dalam kondisi sajidan mungkin biyen nang pondok ngen kula nggih ben namine napa mujahadah iki sholat hajat nek sirita. Jadi sing dienggo nganggone wae sholat hajate wae Imam Syafi'i. Dene Imam Syafi'i sholat hajat 2 rakaat. Tapi bar maca Fatihah macane surat Al-Kafirun ping 10 nggih. Rakaat kedua macane surat Ikhlas ping 10. Nah serampung salam bingluk iku mau sujud mau. Sujud ndonga sak pingine sampean, tak pingine kula jenengan. Nek bisa ya karo nangis ora bisa sing penting ya iku salat hajat sing dilakoni karo apa? Pondok mloso kados mekaten biasane kuwi dilakoni nek sing nang masjid giliran per komplek. Artinya komplek A malam Setu umpamane nggih, komplek B malam Ahad dan seterusnya. Atau dilakoni secara pribadi yo boten napa-napa. Lah nek kula jenengan kok dalam kondisi sajidan niku disenengi kalian Allah, sing paling apik dongane apa ketika dalam sujud? Tambah iki jare Kanjeng Nabi, Rabbi inni dzalamtu nafsi faghfirli dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Dapalke nggih. Lah delai wayah apa? Nek bisa kabeh, tapi nek syahin atau mijazai kalau kula kuwi deleke sing paling akhir. Nggih. Kula jenengan salat jamaah nang maca kuwi kabeh dhewe salat ketinggalan nang apa ora. Mbuh kuwi salat sunah, mbuh kuwi salat wajib, deleke sing paling akhir. Jadi sujud umpamane salat maghrib berarti rakaat ketiga sujud sing paling akhir rada suwi. Jadi mau maca kuwi minimal pisan paling apik ping 3 bar maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ping 3 maca rabbi inni dzalamtu nafsi faghfirli dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta.
ya Allah Gusti aku ki wong sing dolim karo awakku dhewe cara maknane nggih Faghfirli dzambi maka engkau ampuni dosa-dosaku ya Allah fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta karena tidak ada yang bisa mengampuni dosa semua dosa-dosaku kecuali engkau. Jadi di masa sujud itu paling apik dhewe njaluk pengapura kalian Allah Subhanahu wa taala. Kuwi diwaca beberapa kali insyaallah cepet hafal nggih. Qala al-ma'alif rahimallahu taala bidarani amin ya rabbal alamin. Selanjutnya ya Ali uhi Ali. Alaika bi sholatid duha. Alaika natepana sapa sira bi sholatid duha kelawan salat duha fis safari ing dalam pelungan utawa lunga wal hadori lan nang omah. Fa innahu krana sak temene kelakuan Fa innahu krono sak temene kelakuan yaumal kiamat ing dalam dino kiamat yunadi den undang munatin yunadi undang-undang munatin sapa wong kang undang-undang min auqi syarafil jannah saking sak dhuwure mulyane swarga ainal ladikanu aina iku ana di alladina ya wong akeh kanu kang padha kang ana sapa alladina yusalluna kang padha salat sapa alladzina ad-duha ing duha. Udkhulu mongko mlebu sira kabeh mimpi duha saking lawang duha. Bisalamin kelawan selamat aminin kang padha aman. Wa ma ta'asalan orang ngutus Allah sapa Allah min nabiyyin saking nabi Allah taala orang ngutus nabi illa wa amarahu kejaba perintah sapa Allah ing nabi bisolati duha kelawan salat duha. Ya keistimewaane kathah nggih salat duha ora sekedar apa sugih tok nggih. Makane ketika salat duha ono nggih keterangan ten wingking salat duha 2 rakaat ki khasiate apa sing 4 rakaat apa kan paling akeh 12 rakaat. Kui sampai dianjurkannya sunnahnya tidak hanya dalam kondisi di rumah tok, tapi bepergian pun tetap apa disunahkan pas sampean lunga ziarah dan lain sebagainya gitu, utawa bepergian krana apa sampean tetap isi ono sunnah muakkad nglakoni salat apa duha sampai Allah taala ora ngangkat nabi kejaba diperintah nglakoni salat duha. Swarga ana lawang sing khusus diwekehke kanggo wong sing salat duha. Kuwi ora nang donya le diwehi rezeki sing kepenak, besok diwehi apa mau keistimewaan lewat pintu VIP. Wong nglakoni napa wakiah ya ora sekedar diwehi kekayaan atau diwehi kesugihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lakoni seneng maca surat wakiah juga besok bakal diwehi bidadari sing akeh nggih cari wakilah per huruf daripada jajal pesan-pesan dihitung huruf son ya. Ya nang dunya ku kondo ngono kuwi ana bojone papat ngindel kabeh nang burinane lagu besok huruf jajal pesan-pesan dihitung huruf wae surat Fatihah lho besok kelingan jajal Fatihah kaki umpama ono 100 lah bidadarine nang burine kerampiang kene pelaku dindel lah ora kuwi krana bidadari juga matre sering tak kandhake ya ora nek wong ora sugih bidadari ya wege ya masa Pak gara-gara umai nang swargane cilik bidadari oleh 1000 apa tele ngendi aku contoh tok nggih nah niku makane nek pengin bidadari besok akeh yo macane salat waqiah sing kiyang duhanane kiyang mbok nang kono sugih istanane gedhi bidadarine akeh lah keterangan mengenai salat duha juga kena beda nangkal jin son tapi rason ora duha iki ora
diwedeni jin ya. Untuk keterangan lebih lanjut insyaallah kemes ngajeng ya, mengenai sholat duha. Ya Rabbana tarafna bi annana tarafna wa annana asrafna lalahdo asyrafna fatub alaina taubah wastur lana al-aurati wa amini rawati wa firli walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa sa'iril hilani Al-Jiratin al-Subah wal muslimin ajma'a mina rabbi asma fadlan wajud dan manna al-iktisabi mina bil mustafa rasuli Sallallahu wa sallam rabbi alaihi adal habi wal ali wa sahbi adada tasisubi walhamdulillah ilahi fi badhi wa tanahi alhamdulillah.